Sang Bintang Pantura 4 Indosiar. Iya, yang sudah sukses di layar televisi Indosiar, kita sambut bersama-sama di Eva Karisma. Sudah tidak asing lagi di layar televisi, Bapak Ibu para tamu, sempat menjadi viral ya di media massa, Eva Karisma. Terima kasih ya, Pantura 4 Indosiar. Pak Gatok ya melu SMS dek gue. Karo nyopir karo SMS ngono. Ya Allah Pak Gatok baik banget, terima kasih Pak Gatok dulu juga saya mendukung. Akhirnya Mbak Eva Karisma sampai dengan 18 besar, berusaha kembali, berjuang kembali, dan akhirnya Eva Karisma bosok. Mas, diwasa aku bangga, seneng hatiku loh ya Allah. Ya tetap disyukuri. Disyukuri kok disyukuri. Rezeki ora kudu ning Jakarta. Dimanapun tempat oke rezekine. Sing baku oke sedulure kula ya oke rezekine. Mula rene lumantar Pak Gatot, Pak niate kanca-kanca siji Pak Gatot rasa menggalih neko-neko. Mung golek seduluran ya. Mula Pak Gatot sing tenang. Ya. Tenang nek Pak Gatot. Sing tenang iki mung golek seduluran teko kene. Iya Mas, alhamdulillah. Kok tumrape Sang Kuryang ki 2000 sedulur ki jek kurang. Jek kurang. Ning nek musuh siji wis kakean. Heh, Sang Kuryang ki ngono kuwi nek golek musuh ora usah tekan kene. Lah piye to Mas? Ngomah wis cemepak. Ngorok ning omah mesti ana musuh. Ora percaya maro tuamu turu ya ana lak dadi musuh kaya ngeyel. Sing Allah, penting pas seduluran. Ya lek dipegat po piye? Seduluran nomor 1 ngono ya. Apa kulino ngono ku dek. Iki enek lagu sing dikersake Dik Linggar Ramadhanu wonten Podang Kuning. Di Linggar ki? Permanuan kuwi, permanuan. Oh, bangsa permanuan. Manuk ya maneka warna kok ya. Apa wae to, Mas? Kuwi nek manuk sing didol 5 juta ya payu. Apa kuwi? Murai batu tetek bunga ngono kae. Luar biasa enek manuk sing sekti. Apa to, Mas? Seluluk ning banyu 10 jam ora mati. Apa ya enek? Enek nduk kuwi. Apa to, Mas? Manuke wong gogoh wedi. Gusti Allah. Enek meneh jenenge manuk ambles bumi. Bayo. Wes nang jero bumi iki 10 jam 20 jam ya ora mati. Masak betah, Mas. Manuke wong duduk sumur. Kuwi ambles bumi iki ya. Apa mbok ingok to, Mas? Enek meneh sing manuk iki sedelok-sedelok iki mung uyuh. Horok. Enek kuwi. Enek. Manuk apa, Mas? Manuk ancel galeng. Sing iki aku rung tau ruwi, Mas. Iso bone ning galengan. Heeh. Ning galengan nek mlaku mung tik-tik-tik cerit. Ngono kae tik-tik-tik. Serit ngono kae. Kok ya aku diroi kok, Mas. Aku ora tau ngono lho nek ngono kuwi. Timbang diroi milih tak uyohi wae kowe malah. Tak ceriti wae. Titik-titik cerit dadi diarani manuk ancel galeng. Sok rene ya. Upamane kowe iki galengane. Aku wae. Titik-titik cerit. Aku to ora nganggo. Heh, endi? Aku to aja iki terus to. Galengan kok kaya ngono. Tapi apa, Mas? Kuwi iki damen sing dikene galengan ya kuwi bokokane kok ya. Ngono. Ngaturke lagu-lagu campur sari. Iya. Manuk Podang Kuning apa? Ya Podang Kuning dong. Hah? Atau galeng. Esok awan ngono kae to. Iya. Langenane Pak Gatot. Ya. Gatot kok Pak Ancel galeng. Gatot. Kanca nyopir ndek ben yo. Temane lho, Mas. Ndek ben nyopir tebu sepurane. Aku yo tau kena masalah karo Pak polisi gara-gara nyopir sepurane ya, Pak. Lho. Sing wis yo wis lho, Pak. Seperti aku mau tobat ya, Pak. Lah kasusnya apa? Aku lah anak kula akeh tadi. Heeh, Mas. Anak kula 6. Jadi nek awengi Banyol ngene iki nek awan yo karo Pak Gatot ki nyopir truk. Aku momo tebu. Rong rit tak dadekke siji. Wangger liwat di stop karo Pak polisi. Kelebihan muatan enggak boleh. Aku yo maaf Pak, anakku keh aku yo ngono kuwi. Nek carane ngene dalane rusak. Sorry Pak. Nah. Aku terus minggir mikir oh iya nek anake akeh dalane rusak aku ngono. Nek
anak oke dalane rusak. Dalan apa to, Mas? Iki lho ngene lho. Aku kan piye to, aku bingung to, Mas. Pak Gatot lho, Pak Gatot teko rono. Pak Gatot. Apa ge to, Mas? Teh tak ngomong. Anakku lah oke. Anakmu oke. Anakku lah 6. Dadi aku nek nyambut gawe banyol kan kalau mongso lah ora cukup. Nggo ngingoni. Lah aku nyambi karo Pak Gatot digoleke truk, aku nyopir truk. Nyopir truke tak momo ditebu. Tebu. Nek sak retok ki aku mung entuk opah 300.000. Gak cukup tak nggo ngopeni anakku sing 6 kuwi. Dadi sak truk tak kaki romrit nganti dhuwur. Liwat di stop karo Pak polisi. Stop karek iki. Nggih, Pak. Muatanmu kok kenreng. Sorry Pak, anak kula akeh. Aku yang ngono. Nek carane ngene, dalane rusak. Nah, aku mikir oh iya nek anake akeh dalane rusak. Dalan opo to jane? Dalan bayi. Piye to Pak Dek? Piye to kasus e piye to? Piye to Pak? Pisan kena masalah karo polisi kuwi. Kasus dalan yo. Ping pindho kena masalah meneh karo polisi. Apa meneh to Mas? Tekono Mas Gatot lho sertine. Aku gara-gara mau nemu dadung lho dihukum telung sasi aku. Buat nemu dadung ya masa dihukum toh Pak, aku toh Pak. Tenang sih telung sasi neng hukuman telung sasi aku. Toto iso toh Mas. Dadungnya katutan pedet. Udah lo maling. Jadi ini dadung lah pedetnya melu. Nah ini. Aku bakal pedet toh Mas. Oke. Sing baku inilah dia seorang polisi. TNI, Abdi Negara. Iki alat negara. Polisi, posisi selalu di tengah-tengah masyarakat. Li Mas. Wah, anggere nggon li kok cetha lho kowe iki. Li, lindungi masyarakat selama 24 jam nonstop lho. Nadyan wis dalu ning nenggani. Si. Si siap melayani dan mengayomi masyarakat. Mohon maaf Bapak, kita dulu sesama polisi. Wah. Jujur Pak, kula mboten kok meremehkan jenengan mboten. Pangkat jenengan taksih dhuwur kalih kula, Pak. Si. Oh, tenane lho Mas bareng ngene. Beliau paling apa kae brik apa ya AKBP paling. Nek aku lho. Apa Mas? Cek dhuwur aku. Apa Mas? Tersangka. Lho tersangka kok bangga ora? Dhuwur kuwi polisi. Lho tersangka iki dihukum lho Mas. Pak polisi tidak nek kamar mandi dhewe ora nek sing awal. Aku tersangka. Nek kamar mandi dikawal cek digawake pistol lho. Lah rumaksane iki lho kok nek melarikan diri yo. Ape ngawur. Podang kuning ya. Iya dong. Okay. Kangge Pak Gatot. Ya, kangge Pak Gatot. Monggo. Mbah Kakung lesean. Pun, Mas sakit bungae kok Mbah Kakung iki sakit bungae. Nggih. Langsung kanca-kanca Sangkuriang. Boleh. Podang kuning. Sakit samaling para tamu anggenipun lelegan. Sakit akan nggih Bapak Ibu sedaya. Pak polisi. Asik oi.
nembang langenane ana manuk podang kuning. Wis diaturke. Seragenan gayeng woyo-woyo jos. Sangkuriang woyo-woyo. Ana dawuh saka Pak Gatot. Oh, ngoten. Mas, kula nyuwun lagu Entit. Lah dalah. Saking Pak Gatot. Nggih. Nomor loro Roro Jonggrang. Saking Pak Gatot. Pak Gatot ketar nyiksa aku tenan iki wengi. Kok nyiksa to, Mas? Bonusnya 100. Alhamdulillah ya Allah. Nek kaya duitku sing tak keke linggar mau. Eh, ya ora to, Mas. Iya ki. Beda to ah. Nek duite Pak Gatot mesti ambune solar lho iki. Lho kok titenmen lho. Lah kuwi ambune apa? Ya solar. Di duite Pak Gatot iki, utuh duite. Linggar, gar, gar. Gar. Linggar. Linggar kamu ada nonton apa? Lah iya to Mas, kayak kemruyuk wing. Linggar, duitku mendi? Orang gagas jelas. Masih kayak main game ya. Lah iya to Mas. Ya boleh main game, main HP boleh, tapi harus dibatasi. Boleh ya, harus dibatasi mergo nek leno siji iso merusak mata. Nah. Sing keduane kok ndak lali sinaune. Nah, betul. Terus kemudian game ya kudu dipilah-pilah, game kanggo anak-anak dan juga game kanggo dewasa. Oh, beda to Mas. Diawasi ya.